Rumah modern jumbo. Ukurannya 6 kali selikur. Harganya 400 juta. Nang berumah. Ready kari pinanto. Nang kene iki soalnya free pagar slidingan yo. Nah, oleh pagar tanemi. Sing pasti oleh kanopi sisan. Sebelah kiri kene iki ngone halaman depan omahe wis full keramikan, sebelah kanan iki ngone area karpote. Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Sing pasti kerane ready kari nguntir tok nek gawe sepeda atau mobil yo. Iki oleh tandon ning sor bawah yo, Pak. Kene iki ana motif keramikan ngene lho, motif keramik wapik ngene yo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, hop sih masih kusen rek, almino rai batas. Iki langsung nang gone area ruang tamu ngene. Wo, gede kok ngene. Ndukure lampune ngristal lho. Drop ceiling wapik sisan yo. Sing pasti ana jendela loro, iso katup. Ben siklus udara mlebu metu ben lancar. Jendela gak polosan, ana motive sakura koyo ngono yo, kotak-kotak ngono yo. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar utamae. Sing pasti cecepane AC ready, jendela ready, ben siklus udara mlebu metu ben lancar. Iki estetik ono motif ngene yo, kuning-kuning ngene yo, lampu yo, apik. Nah, saiki langsung lurus mrene, iki nang ruangan tengah dawa yo. Nang samping yo kiri ono apa e? Ono koyo ngono ne wis ben atur dhewe ben gawe apa yo. Ah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki kamar kedua dikunci rek. Yo, soalnya ono barang itu kanan kene yo. Nah, saiki langsung menggo mrene, nang kamar tidur ketiga e. Nah, wis koyo ngene iki modele yo. Nah, saiki langsung ngiri. Mrene. Nah, menggo nang sebelah kanan kene sih. Nah, iki nang gone kamar mandine, ki wetenge keramikan. Wis ini nggak duduk, screenshot ready, genuke yo ready. Tuh, iki kok ada sabun nang kene yo ready sisan. Nah, saiki langsung sebelah kiri kene iki lho. Senengane wong wedo yo, dapur lho, apik. Ono kitchen set kena gawe wadah sotil ta, sendok nang kene kabeh. Wis level kena galalu ngene, nang ngumbah aja koyo ngene, muncat jaban kono ngene. Lho, yo. Ni sore apik lho. Kompor wis kan getok kan gedijian yo. Nyetek nasi tek ngene tok yo. Nek masak gak ngarep mulek wis kabeh. Iki ono penyedot otomatis sih. Tuh, nek masak gak ngarep kepetengan soalnya ono lampu nih. Nah, saiki langsung ya tak cerane ngene, nang ruangan tengah iki lho, gede yo. Iki mangko omahe ukurane 6 kali 21. Hargae 400 juta. Untuk sebelah lokasi, bane wis perekamat naik kamar gawan kayo. Wis ngene kasih sih. Bilang ngene Mas, pelakone wapi.